Bismillahirrahmanirrahim. Fukdaniha, arrofaha biwujudi fukdaniha. Man desabani wong ulam ya'arif, iku ora ngerti sapa man. Man desabani wong ulam ya'arif, iku ora gelem ngerti sapa man, cuek sapa man, ora ngerti kodroni ami ing kadare ni'am. Wong sing ora ngerti kadare nikmate Allah Ta'ala biwujudaniha, kelawan anane nikmat. Uang ana nikmat bedino bersentuhan. Tapi ora pati ngakoni ku arrafah, iku bakal ngenalno sapa Allah Ta'ala ing nikmat oleh ngenalno Allah biwujudi fukdaniha kelawan anane kelangan nikmat. Anane kelangan nikmat. Dadi wong nek ora ngakoni nikmate apa sing bersentuhan tiap hari iku kadang-kadang dikenalno Allah lewat nikmat iku dilangno. Sono paling gaman anak, anak masih beli mulai turu jaluk duwe, tapi agak buat syukuri kira rasanya anak hilang di kuapok. Paham? Bucu yang ngono teko ngamuk nyanyi sekali mulai ke ampun. Anggap baik masih pas nyanyi jangan wong. Paham ke? Jadi sekali mulai hilang, golek kange, kangelan. Jadi spend makhluk ngono gue spend sekeliling kita, yang penting gue. Tidak ada yang syukur. Dia sampai rasa syukur terus dikenal Allah lewat dihilangkan. Jadi malam ya arif kodrani ambi wisdaniha arrofaha diwujudinu fukdaniha. Kata suang keliliban, kata kuping, lohen kuping itu biasa kuping. Kuping biasa itu luar biasa nikmat. Sekali kelebon semua itu, masya Allah kaya apa nikmati kuping tanpa kelebon. Semua, jadi serawis. Kuping wis barnawai, meripat itu barnawai disyukuri. Sekali orang dijajal dileboli nopo semut itu sampun tenan. Akhirnya membayangkan yang dunia, piye yo nikmate duwe kuping gak kelebon. Malam ya arif kodroni ami bi fukdaniha arrofaha bi wujudi fukdaniha. Latu bihi sukawarida tunni ami anil kiami bi hukuki syukri. Fa inna dzalika mimma yakhuttu min wujudi qadri. Latu bihi suka, ojo sampai ngagetno. Dahsyat itu maknanya barang sing ngagetno banget. Ini bahasa Indonesia itu kata sing bahasa Arab. Jadi dahsyat itu barang sing ngagetno banget. Jadi ini dahsyat. Bahasa Arab itu dahsa ya dahsyu dahsyai. Latu bihi suka, ojo geman ngagetno. Ka ing siro. Apa warida dunni ami. Apa piro-piro nikmat sing tumeka ning kuwe. Ojo sampai lu terkaget sampai ngukumi anil kiami saking ora iso jumeneng dihuku kisukrika kelawan hak-hake syukure sira. Ojo pepe syukur wajib terus kue panik koyo ora iso nyukuri nikmat mergo saking akeh nikmat. Fa inna dzalika mungko sak temene mengkono-mengkono adah sah anil kiam dihuku kisukri maksud itu adufu anisukri. Fa inna dzalika fa inna dufu anisukri kowe ngrasa lemah sangka syukur mimasa yang perkara. Iku mimasa yang berkoro yahut tukang iso ngurangi apa ma. Yahut tukang iso ngurangi apa ma. Min wujudi kodrika sangking wujudi kadar derajat siro. Jadi nikmat agio kaya apa. Kue jodadak no panik reso syukur. Kue yakin iso syukur. Mergo derajati wong luar biasa. Jadi misalnya kata jinan diparingi nikmat. Kuping normal. Gak kelebon semut. Meripat normal. Gak keliliban. Wah ngetong sing cilik-cilik wah. Faham ya, ngitung sing cili-cili. Kau sekali ngitung menikmat nganggo tomak, aku rano syukur. Jadi menteri, kau menjadi presiden, jadi camat, menjadi bupati, bupati, kau menjadi gubernur. Jadi presiden, kau menjadi rano parlemen, yang lawan. Jadi presiden, kau menjadi rano masalah. Menjadi rano masalah, ya Dewi, anda usah urib, uang. Jadi aku tampon apa? Masalah. Jadi intinya ngatain, ya syukur aku gampang. Ya syukur aku gampang. Aku menungso saking dure derajat, iku mbek Allah ngendikan alhamdulillah mawon, mun ditung syukur sing luar napa biasa. Niki kula waca ngene iki penting sanget nggih mergo kula jenengan kabeh kepengin syukur wis piye wae awak-awak wis di bojo di anak di kanca di macam-macam. Jadi masalah malah penak di masalah iku dadi ana gampang syukur. Dinya temen kula warai carane dadi wali sing liwat akidah. Misalnya kue urepem kepen ranti utang, tapi detekir di utang. Ngerasa kadare sanggepe ngililian amun usah kue lemah. Ngakoni lemah ya ibadah. Kue wong soleh tapi disawat bek wong wedo, disawat bek duwe. Ya sebarno kue sawat duwe, sementing ngerasa lemah terus jadi ibadah. Mereka ngerasa lemah gini apa?
ibadah. Kepengin tobat ra kasil-kasil lho kepengin tok yo ibadah. Engko aja ono piye-piye sing kepengin tok ra dilakoni lho kepengin apik ku ibadah. Wong nabi sing dadi nabi ngendikan faman hamma fi hasanatin falam ya'malha kutibat hasanatan niat apik ra kesampaian kutibat hasanah. Soal mubalek ngomong niat apik tok ra dilakoni ngene. Ngomongane mubalek kena ora dawuhe nabi kembarno ra wis ngrameni Islam. Ora oleh ngoten cara nabi faman hamma fi hasanatin falam ya'malha kutibat hasana, wong niat apik ora kesampaian ditulis. Apik, dadi mlane anggere kowe Gus kula niat apik, niat hormat dengan tapi ora kesampaian iki apik. Ora oleh kok aku repot. Paham ya? Lagi ayi sing alim tenan nggih ngoten niku. Sanggepe santri di niat apik kabeh ora kesampaian kabeh ditulis. Apik, dengan penak padha penak. Paham ya? Terus itu gampang banget. Nikmat itu gampang. Itu jelas dawe nabi. Wong niat apik, orang kesampaian apik. Itu sih ditulis. Apik. Padahal selama ini wong Islam saat dunia. Masa lagi fasik, lagi macam-macam. Ya juga pengen apik. Tapi orang itu apa? Kesampaian. Anggap aja sih duwe apa? Apik. Sengseng orang itu kok repot. Kalau wacana di Sara ini, ben terus. Ben kersani kulo jenengan gampang syukur. Qala Sahal bin Abdillah radhiyallahu anhu. Jadi Sahal bin Abdillah At-Tustari yang terkenal. Ma min nikmatin illa walhamdulillah afdalu minha. Orang ada nikmat kecuali alhamdulillah wa afdalu minha. Jika untuk nikmat, terus muni alhamdulillah itu luar biasa. Wa nikmatu te nikmat Allah tikang ulhima biha. Uta, kang den paringi ilham sopo abad biha klan nikmat alhamdulillah. Yang mujining Allah afdalu minal ula. Terus ketika kowe ditegir muni alhamdulillah iku luwih gedhe tinimbang nikmat sing wis ana. Dadi nikmat apa wae iku nek muni alhamdulillah selesai. Lah kowe ditegir muni alhamdulillah iku nikmat sing sak dhuwure nikmat alhamdulillah sing pertama. Li anna bi syukri yastawjibul mazid. Mergo kowe nek syukur berarti berhak untuk tambahan. Lah iki sing penting kula waca. Mulane iki pentingnya akidah. Wa fi akhbari Daud alaihi salam. Nabi Dawud nate matur pangeran Ilahi do pangeran ingsun Ibnu Adam uti anak Adam laisa fihi sya'ratun illa wa tahtaha nikmatun wa fawqaha nikmatun. Gusti Ibnu Adam niku mboten gadah rambut sitok kecuali sak ngisore rambut ku ana nikmat, sak dhuure ana nikmat. Misale wong ayu kaya apa terus rambute brodol, walah sitoke ra karuan. Wong sing cah elek nek rambute brodol susah, kaya rukun keriting misale rambute brodol nggih. Susah, ora profesor brodol ngono repot. Niku dawuhe Nabi Dawud. Nabi Dawud matur teng ngiran Gusti Bani Adam ora ana rambut sitok kecuali ana nikmat lan sak dhuwure ana nikmat. Famin aina yukafiuka. Terus kapan saged mukafaah teng jenengan? Gamane iso nyukuri kapan? Rambut mon ora iso nyukuri apa meneh nikmate mripat, nikmate kuping, nikmate macam-macam. Fa hawa ta'ala ilahi ya Dawud, inni util kasir wa ardo bil yasir. Aku iku pangeran, nak ngekeki wakeh tapi wa ardo bil yasir aku dikeki sithik yo gelem. Lan jenengan ate dikiai, dadi ulama niru pangeran. Pangeran nak ngekeki akeh, dikeki sithik. Gelem, nak kowe dirmo dadi kiai, wae ngekeki ilmu nek sithik arep dikeki. Akeh sarap to jenengan. Kiai sarap kudu diobatno. Pangeran sing pangerane ngekeki akeh. Untuk sithik ya napa? Ridho. Wa inna syukra dzalika, ning kudu dilawan, ya nafsu-nafsu kudu dilawan. Mulai dari Imam Ghazali ngutip Abu Sulaiman Ad-Daruni. Abu Sulaiman Ad-Daruni itu tabi'i. Sing alim-alimnya tabi'i Abu Sulaiman Ad-Daruni. Tabi'i tapi setengah sahabat. Jadi ini kurip menangi Nabi tapi beten ada cuman. Ini aku ada orang apal Quran. Kok serius itu semua ini. Jadi ini dia hadis ke sahabat. Inna Allah Ta'ala yuhibbu kulla qari'in tolikin mithaqin. Aku siapa lah. Allah itu senang menghafal Quran sing tolikin, sing wajah ceria, mithaqin, sing akeh huyun. Nah, ono wong ngapal Quran to wong alim, sing sering mencurang, sering serius. Fala aksara wa fil muslimin, mungkin jenis ini rakeh. Mereka, yamunnu alika wa yamunnu alika wa yamunnu alika mimma alama gajan. Senang ini ngundat-ngundat, apa sing julang no. Iku wong sarap jadi aku. Mereka, ini diparing ngapal Quran, ini nikmat kau pangeran. Justru saat saya hafal, dia ini mulang malah mudat-mudat yang diulang. Untuk nikmat kok malah. Mulang itu ibadah. Hafal Quran ibadah. Mudat-mudat itu sudah gelap itu sopoh. Kan lucu lah. Misalnya kalau didik 1 miliar. Terus ngekei rugen 100 juta misalnya. Aku didik 1 miliar aku nikmat. Iso sodako nikmat. Terus dari kudas itu alasannya apa?
salah alasane. Ben ruhin bales, tak kei 1 juta, ben bales rong yo cakere wak arep bales. Paham ge? Lah nak ruhin di dhuwit 2 juta mbok 1 juta malah ra seneng kok. Dadi antine wong udah tunda tuh gak rasional jaron. Wong udah tunda tuh mboten apa? Mboten rasional. Mergo wong dikai nikmat kok malah dadekno udah tunda. Yamunnu alaika wa yamunnu alaika maksudnya nikmate dipun kuwi. Kan lucu ya manusia, misalnya kata sekolah diparingi ngalim, misalnya nikmat, diparingi somulang nikmat. Terus dadek no, dijanjini Allah swargo. Wong sing mulang didungak no, dijaluk no sepura, langit bumi nganti iwak-iwak ni segoro jaluk no sepura. Bareng-bareng mulang gara-gara rana salam templek kecewa. Iku langit yang kecewa, ambil wong ngalim sing sarap ini. Terus fasilitas yang dijanjini Allah kan gak beregani, mau terima harap-harap disalami. Dan wong kok edan nganti ngono iku kapan marine kan ngono terus iku aneh.